Apa kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kampung asan ingkang amanata para manungsa ingkang pentah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga. toh umat Islamiku kudu sisa barang kau tinggi ilmu Awes kang dingin aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi. di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ora kersa iso kena coba ning manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen tumiba
sirotol mustaqim sirotol ambiya wal mursalin tinggi gunung ya nona kampung Malayong sarung malingkar di puncak kayu sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendung menjahit sarung panangnya ikal jarumnya putung tuntung ati yen putung sapa sing ganti ngawaru ana pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran.
karo zakat ping 4 poso lan Ramadan ping 5 haji lamun kuoso Sonya sawi kalau kami namanya sawi agami Islam sedaya terang atas dawuhe dari pangeran nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat baca kula muga Allah paring iman salabare sekarat lan terus mati nuli pendem ning kuburan den takoni lamun wong bisa jawab kang sampurna mongko nuli amal bagus iku